Saklajengipun Allahus Somad niki menunjukkan sifat qiyamuhu binafsihi. Mergo Allahus Somad niku wau maknanipun Allah minangka zat kang dimintai pertolongan, yang dimintai hajat kebutuhan. Intinipun As-Somad itu adalah punjeri gumantungi kabeh makhluk. Mula tenggene sifat salbiyah Allahus Somad niki wau mengku makna qiyamuhu binafsihi. Allah niku tidak butuh kepada yang lain. Allah niku berdiri sendiri tanpa enten gumantung marang makhlukipun. Mula nyuwun sewu, sejatine nak didelok sangka qiyamu binafsihi niki dunya niku ora ana apa-apane. Lah kok kula jenengan ngomong yudo ikhtiar, yudo usaha. Enggak nak ra ikhtiar usaha kupo yo iso awake dhewe entuk ekonomi. Iki mau adalah bahasa sing diucapake gawe kembang lambi. Sejati ninggih qiyamuhu binafsihi. Lah nak mangkih kesane kula jenengan nak kepingin golek duit iso entuk duit kok kudu kerja, berarti Allah niku nyukani syarat nak awakmu kepengin entuk duit kanggo kuya awakmu kudu kerja. Berarti Allah niku mbutuhake kerja. Mboten niku. Nak didelok qiyamu binafsihi berarti nampa kabeh niku wau pun dados kodrat iradahe Allah. Allah menghendaki kulonan panjenengan diparingi rezeki. Delalai Allah niku nggerakake batin, nggerakake ati, nggerakake akal, nggerakake raga but gawe. Lah mulo sing dimaksud Allah menghendaki, Allah paring niku Allah sing pundi, ya iku alif lam ha yang ada dalam diri kulonan panjenengan. Mulo raga minangka hae, batin jiwa sukmo minangka isi utawa gaibe. Zat sing enten-enten jeneng awak kula jenengan yo minangka dhati. Kabeh iku mau kumpul dadi nama kula lan panjenengan. Mergo nama kula lan panjenengan iku bagian dari nama-nama Allah. Pramila nyuwun sewu, kula lan panjenengan nek wis ngerti kaya ngeten iki wau dadi wong bijak. Mergo wong makrifat iku mau nama lain dari al-arif adalah bijaksana. Ateges nak nyatane awakmu kok wis kenal karo Allah, wis akehno anggonmu meneng. Ojo kakek ngomong, sing penting lakune, sing penting prakteki. Ojo kakek teori, sing penting buktine. Kados niki pelaksanaan qiyamuhu binafsihi, Allah niku berdiri sendiri ateges tidak butuh kepada yang lain. Maksudipun alif lam ha yang ada dalam diri kulonan panjenengan niku sejatine tidak butuh kepada yang lain. Mergane nopo? Zat yang ada dalam diri kulonan panjenengan niku adalah kuwasa, tidak butuh kepada apapun. Lah mula kulon jenengan kudu sadar dalam diri kulon jenengan niku juga ada qiyamuhu binafsihi. Mergo mengkudat mula dawu al insan sirri wa ana sirruhu, menungso iku dadi nggon sirri sing disebut dhati Allah niki wau. La pramila para hadirin wal hadirat, nak kulonan panjenengan pun paham bilih qiyamuhu binafsihi niku wau mengku ayat kedua Allahus Somad berarti ayo kulon jenengan do manggon ana ing sak jroning alam. Allahus Somad ateges qiyamuhu binafsihi berarti nopo? Kulolan panjenengan ojo nduweni keimanan keyakinan nak aku ora berobat
mesti penyakit kura bakar mari. Nak dak mangan aku ngeleh bakal mati. Nak aku dak sekolah bakal gendeng. Hilangkanlah pinemu koyok ngoten iki wau. Mergo kiamuhu binafsihi. Awake dhewe sekolah gendeng pinter iku sudah menjadi kehendake Allah sehingga dari sifat qiyamuhu binafsihi. Mula Allah niku tidak butuh apapun ikhtiyaj, tidak butuh pada siapapun. Mergane Allah niku as-somat, mergane Allah iku mau qiyamuhu binafsihi. Dadi iki sing perlu kulonan panjenengan tancepaken ana ing sak lebetipun batin kulonan panjenengan. Supaya nopo kula jenengan dadi ikhlas, dadi murni. Salajengipun ayat sing kaping salajengi yaiku lam yalid, niki nedahaken sifat salbiyah, sifat bako. Lam yalid, Allah iku ora manak, tidak melahirkan. Yo iku nunjukake sifat bako. Maknane bakok iku mau langgeng tetep ora ana perubahane. Lah mulo nak kula lan panjenengan niki wau mpun yakin pilih alif lam ha niku adalah kuwabeh sing ana ing sak jagat sak isine lahir batin. Mulo kula lan panjenengan gerek nenggoni alamipun. Ateges nopo? Berarti zat yang ada dalam diri kulonan panjenengan niki wau selamanya akan kekal, tidak butuh kepada yang lain. Sifat yang ada dalam diri kulonan panjenengan, gerak-gerik yang ada dalam diri kulonan panjenengan niki wau kabeh akan kekal selamanya. Mergane nopo? Iki mau kabeh bukan hak kita, bukan milik kita, tapi milik Allah. Mula nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, sifat bakok niki nggih wajib kula lan panjenengan nggoni, yaiku lam yalid, Allah niku nggadahi sifat bakok ateges tidak akan berubah selamanya. Sampai kapanpun niku harus kula lan panjenengan tancepaken wonten ing salebetipun batin. Salajengipun walam yulat, Allah niku juga tidak dilahirkan. Ateges Allah niku mboten nggadahi wong tuwa utawa pak mak mbah lan sak panunggalane. Ayat niki nedahaken sifat salbiyah tenggene sifat kidam. Allah niku dahulu, tidak ada yang mendahului. Mula Allah niku tidak mempunyai orang tua, tidak mempunyai leluhur lan sak panunggalane. Ono anane dhewe, wujud-wujude dhewe lan sak panunggalane. Salajengipun saking lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad, ya iku mengku sifat salbiyah mukhalafatuhu lil hawadisi, ya iku Allah niku tidak sama dengan pengijuan tahanipun. Mula di kapan ono nyebut ono wong sing duding wedhus iku disebut Allah, wit klopo disebut Allah, kae Allah iki Allah, berarti piyambakipun boten paham mukhalafatul hawadisi. Kata-katane bukan kae iki Allah, bukan, tapi kae iki adalah nama Allah. Dadi niki mula nak kula jenengan duwe pinemu nemu ajaran sing kaya ngoten niku wau, jenengan rusak dengan sifat salbiyah. Nak kula jenengan mireng ajaran kaya ngoten niku wau, dimirengake tapi aja sampai dadi iktikad. Mergo kula jenengan wis ngugemi surat ikhlas, ing pundi surat ikhlas niku mengku sifat salbiyahipun Allah dari kidam bakok mukhalafatul khawatisi qiyamu binafsihi lan sifat wahdaniyahipun Allah.
pramila nak kula jenengan kepingin gadhah iman sing jejeg, boten bakal kula jenengan niku wau bengkong, boten bakal iman keyakinan kula jenengan niku terjerumus ten gene kesesatan. Jenengan ugemi surat ikhlas niki wau. Mukhalafatu lil hawadisi Allah niku tidak sama dengan pengejuan tahanipun. Wahum pun kulo aturakan ketika surat ikhlas dipun maknani secara tanazul. Ingsun dia Allah dilaisa kemisri syaun ketika ngejuan tah. Menjadi sebutan Allah. Allah itu bukan hakikatnya. Ingsun. Allah itu adalah nama. Muhammad, Muhammad itu adalah pengejuan tahanipun. Malaikat, malaikat bukan dia, tapi malaikat adalah pengejuan tahanipun. Ruh, ruh itu bukanlah Tuhan Allah. Ruh itu adalah pengejuan tahanipun. Jiwa, sukmo itu bukan Tuhan, itu adalah pengejuan tahanipun. Rogo, rogo ini pun juga bukan Tuhan. Mula dia selamanya dia, pengejuan tahanipun selama pengejuan tahanipun. Mula kumpulan dari kabeh niku waulah sebutan Allah. Niki waulah sing disebut mukhalafatul hawadisi. Nyuwun sewu. Jenengan kepingin ngerti hakikate isinipun surat ikhlas. Aja mung jagakake ucapan sing medal saking lisan kula. Jenengan padosi piyambak. Nak jenengan mung sak dermung ngrungokake napa sing kula ucapake niki jenengan boten ngalami piyambak, itu hanyalah teori omong kosong. Jenengan padosi piyambak. Mergo sing terucap melalui lisan kula niki sak dermo teori ilmu. Nak jenengan kepengin mlebu teng kene ilmu lewat alam. Akhirnya jenengan ngertos paham. Oh ngono berarti. Mula sepindah malih para hadirin wal hadirat. Berarti ketika kulon jenengan iqomatus sholah, ba'du maus sholat surat al-fatihah, lajeng kulon jenengan maus surat ikhlas, berarti alam kulonan panjenengan kudu imut sakit menjiwai. Pilih di dalam surat fatihah niku mengku sifat kun huwallahu ahad minongko sifat wahdaniyahipun Allah. Allahu somat minongko sifat qiyamuhu binafsihinipun Allah. Lam yalid minangka sifat bakaipun Allah, walam yulad minangka sifat kidamipun Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad minangka sifat mukhalafatul hawadisi. Nak kula jenengan pun memahami kados mangkaten, fa insyaallah kula jenengan bakal selamat lahir batin dunia akhirat. Nikilah tujuan akhir saking Allah kembali Allah, kosong kembali kosong sangkan parang ing dumadi.